Atur sugeng dumateng kang samya Resani badan kula wujud temeng melang-melang ampun ngantos samya dinglem mangke mundhak priksa dumateng para pamirsa kalet kakung putri sepemuda sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun kenging pangarsama saking kadipira totolan udanegara sanyata sagatipun lunga sapa ngupados pangupas jiwa sampun cekap kang dados setur kawula sakesane langgahira sadaya sinambi mriksa kawula kang rupane boten tata ora nyono ora ngira kowe medha taline asmara tresnaku kang tulus suci rambok jaga malah mbok blenjani apa pancen wis nasibku nutup pisan karo sliramu najan abot jroning ati nanging aku ora bisa ngonjoti apa wis ora kel
Yoga kang kajira tresno pinawitani ing jiwa kegandrung parasmu ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang makarana ing ati nanging kudu aku sing duweni wis cukup laleno timbang mergo rasa tresno ra bisa dipaksa hatiku percaya yen kowe mesti bisa nilahake aku sumanding wong liya ora ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasan ning kembang makarana ing ati nanging dudu aku sing duweni Rio
Sepi rasane waktu mbiyen utul dhewe langu terus eling kancane Sakno, sakno. Zaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine Matri sajroning ati kang suci lintang-lintang pancerana hatiriksa ati ayo sangrena gesema wijaya MB Pro GG Pro Audio Kusumaning ratri mangsa wiji dinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang pancerana antariksa api ayo sangrina kusuma wijaya Yo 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 yo. Baik, demikian tarian yang ketiga sudah diaturkan untuk panjenengan semuanya pada kesempatan sore yang berbahagia. Dan ini masih ada satu tariannya yang akan hadir untuk panjenengan semuanya pada kesempatan